Atiku sumo mangambar-ambar waro kuku sing tupaku melon kelon katiku sumo kaya mega membo dewa aja turu sore kaki ana demo nganglang jagat nyanging pakara kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan Ucap kacon kasumanten tan kawusa manjing wonten ing gubih sanggan sangarup kena ganti kacapo ingkang mapan aning madaring tapel wates negari ing Dwarawati nenggih Nalindra ing Sonya Wibawa tanah sanes kedhaing namung Sang Prabu bel gedhuel baya Sang Prabu tontong sot nah iku semanten ngawi sang janing Purawadya bala saking negaring Sonya Wibawa Candrawating bleber pating colot nalika semanten Sang Prabu bel gedhuel beh nampi sawanira Nalindra ing gubuk pencen iki Sang Prabu Bondan Sumirat kaya denawe Sang Prabu Bondan Sumirat Yo rene. Patih Panji lho. Wonten dawuh sinuwun.
lenggu telah tak pate kengiro rekalaning oni naga makikian kumambang katonku mawang wisanya manampa kisik manaut sikra marang risang Badranaya siwi Panti Wanji Gelung kula wonten paring adawu apa duka sinuwun Prabu Bel Kedul B. Samatara wektu panjenengan ingsun nglumpukke sangjaning para wadyabala saka negara ing Sonya Wibawa. Patih wonten dawuh. Iki mapan ana ing tapel wates negara Indrawati pamriya apa? Supaya yen to mengko wadyabala sing negara ing Sonya Wibawa yen to mlebu ning wewengkon praja negara Indrawati mengko kawanguran dening sangjaring para kawula praja negara Indrawati ngono ya Te mula kang saka kuwi iki padha tak lumpukke ning tapel wates negara Indrawati lah malah iki dina wasana praptane Prabu Bondan Sumirat Prabu Bondan Sumirat wonten paring adawu paduka sinuwun Prabu Bel Kedul B. Sesembahan kula ing Sonya Wibawa. Aja kaget. Kowe tak dangu sowanmu Prabu Bondan Sumirat. Piye? Kabul kawusanane nggonmu masrahke wujuding nawala penantang perang apa ya ditampa dening Rata Ndrawati? Apa ditampa kanthi srana apik apa ditampa nggonku? Ya nggone awake dhewe pengin nantang ya kepengin bedah weni tujuan bedah praja negara Ndrawati Prabu Bondan Sumirat. Rikala semanten kula ugi sampun ngaturaken punang nawala wonten kersanipun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Malah ugi sampun dipun surasa malah kuciwaning manah kula. Nalindra mandra kadang werdanipun Prabu Sri Bathara Kresna menika ingkang delangap-delangap. Ingkang duka sak mangke ketingalipun badhe dados pepalangipun Gusti kula Sang Rata sinuwun Prabu Bel Kedul B anggenipun badhe bedah negari Ndrawati. Waduh Bondan Sumirat wonten dawuh. Yektina ora usah dadak kuwatir, dirimu ora usah duweni rasa wedi. Nun. Wonten dawuh. Patih Wanji Gelung wonten dawuh. Malah iki dina disisanke wae. Kados pundi sinuwun? Gandeng Prabu Baladewa mapan ning Praja Negara Ndrawati. Prayogane sisan ratu loro-loro
ditolokake. Serananipun kados pundi? Prabu Baladewa, aku dhewe sing ngadepi. Mekaten, yo. Lajeng para wadyabala kados pundi? Lajeng ingkang abdi Nalendra ing pancer wengi inggih kula pun Prabu Lindhu Bandang kados pundi sinuwun? Aja was-kuwatis. Was-kuwatis niku napa? Was-kuwatir. Prabu Bondan Sumirat wonten maring adhawuh. Iki dina kerik lampit berungkat timbul gajah gelar singa barong. Aja lali iringane padha karo sing wis briefing mau sore. Oh iki. Sing nyonyi ingestaken dawuh sinuwun Pati Panji Gelung wonten dawuh kage wektu dina samengko budhalke kerik lampit rungkat kimpul gajah waton lanang nyekel gegaman lajeng ingkang putri kon asah-asah ning omah wae Pati mesake ora sah melu medhah praja mboyong putri ing Ndrawati iki nek ngatur ing abdi sedaya nyuwun pamit Prabu Bondan Sumirat kula wonten dawuh sinuwun sing prayitna ngati-ati Ndrawati kuwi akeh mustikaning para satriya wis tak dawuh Lindhu Bandang kula wonten dawuh sinuwun bola-bola butamu kae kon rene kabeh kowe inggih ngestaken dawuh buta tangan loro kae kono rene kabeh. Iya, buta sing urung dicet barange gawa rene. Ngestaken dawuh. Panji Gelung wonten dawuh. Demit-demit saka negara Sonya Wibawa kepiyake kabeh. Ngestaken dawuh nyuwun pamit padal wasilan. Iki dina budhal. Mijak kendangnya mijak.
Hut. Hut. Oh ya. Oh. Oh ya. Bút. Ôi. Ai. Ayo demit-demit. Ayo jorene demit-demit. Ayo budal. Budal neng negara Ndrawati. Ya budal lewat. Budal. Wis naken dawuh. Ingkang abdi kula siaga bidhal medhah negari Ndrawati. Yo. Kuwi sing kelasrah apa? Nun, Sing kelasrah kuwi apa? niki. Iya. Ora usah mbok duduhke aku wis ero. Niki. Kula nggih ngapusi wong wedok. Oh iya. Negara Ndrawati kahanan rusak kahanane. Nggih. Nek wis rusak wong wedok sing padha ora duweni atek-atek. Wong wedok sing padha ora duweni harga diri. Culiken kabeh. Ngestaken dawuh anawisipun sinden. Dudu. Rumangsamu apa? Mboten. Ngestaken dawuh. Nyun amin. Watangane ra iso diobahke. Ae ngopo wae. Yok ming ndase tok. Iki kok ming sirahe tok iki kepiye iki? Ubur-ubur ikan lele. Dolan ning Dieng le. Kula nuwun. Cangkeme. Nek udut ya mbok yo ngerti papan. Papan kaya ngene kok dienggo udut. Iwak teri, iwak paus ora ngurus.
Apik iki, apik iki. Wah, kelah ya. Berwalas. Ayo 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 ayo. Lele pak ayo. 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 Mbok ditutupi. Menjenengan ngersake napa pripun Gusti Patih? Ha wis ora, aku ki mesake karo kowe. Mboten gratis lho, gratis apa? Astagfirullah. Pripun nek dicoke kaya gelem ora? Rumangsane apa? Wik. Sapa ngentut tenan kan? Apa kowe? Suster ngesot goblok. Suster ngesot. Wah iki wis ora ditokke dadi rusak kabeh iki. Gusti Patih, apa? Kula nyuwun kendhang jaipong. Kono kok kaya mboten kendhang iki lho, yo. Yo. Iki bahane saka talang lho iki, talang. Talang Mak ya, talang. Tidak diragukan lagi. Wah, iya saka talang iki. 300 nek gelem nyo. Kula sakniki entuk penggawean. Penggaweanmu apa? Kula wingi bar ngerek pari, kula pun bar nyeblak pari. Saderenge panenan wingi kula dadi komposer penggarap lagu Gelar Potensi. Lambemu. Bareng ya. Iki lanang apa wedok? Lanang, Mas. Sapa jenengmu? Pinto aku. Kok iya persis kempot-kempote. Ndasmu. Ayo. Budal kabeh. Sakula putra ingsun. Hut. Ya.
ngangkro sesumbar mawa lindho bumi gonjing kemalodho gontor katok memba penyunira kumambang penyunira kang kumambang dosang Wisnu Bathara dosang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur yati ong Setyaki kula wonten timbalan Kowo Prabu walah jebul tinemune negara Ngamarta wis bedhah iki Werkudara wae kaget bareng tak omongi yen to negara Ngamarta wis bedhah malah saiki Prabu bel keduel beh gentenan nantang ana ngersane kadangmu Ndrawati ya Prabu Sri Bathara Kresna yen to dheweke bakal bedhah negara Ndrawati wis taken dawuh lajeng warung dawuh apa duka Gatotkaca nyang ndi waduh anggir Gatotkaca mapan teng Dirgantara Antasena anggir Antasena mapan wonten ing segara Antarja ndi lha niki teng Ngeleng niki kados pundi kok Prabu sawangen tak sawang saka kadohan para wadyabala kae sajake wadyabala saka negara ing Sanya Wibawa iki sawangen tak jalo aku dawuh karo kowe ya Setyaki wadyabalane kae inggirna Werkudara bala diukaken ku apa wadyabalane kroco kae undurna sik yo engko nek bel ketuel be sing maju aja wong liya sing nandangi pun Kakang sing maju wis tak kendhawuh kepareng bidal minjang napa ora ketang sambung apa cala intang tumuli budal dina iki Setyaki ayo Werkudara tak dhekake yo
Tita. Sopo iki? Satrio Kantet nyayat. Brengose ngulur geni tumangke kuping kiwa tengen. Sopo kuwi, Gus? Tanggal loro wingi ketemu mosok lali. Waduh iya ya wah edan-edan. Yo Setyaki kowe ora pangling aku. Yo. Balik takon karo kowe sapa? Takon karo aku Tumenggung Gabit Seketeng. Tumenggung Gabit Seketeng. Yo. Kena ngopo jenengmu kuwi? Iki lho. Gabit kuwi anyar. Fiber dintel-telke. Ayo, ndi? Prabu Kresna Kontu mungkul. Yen budi tak sembatri bangga tak rampungi. Yo. Nek pancen kuwi kedu arep bedhan negara Ndrawati. Langka ana dhisik, tugelen luwih dhisik. Pecahan sirahe Setyaki. Piye? Pecahan sirahe Setyaki, negara Ndrawati kukupen, gaglaken bondo negara Ndrawati. Yo kowe kaya ngendel-ndelke dhewe warat. Yo. Sawetke perbuatan gejlok keji anggep tuwabrak Rama ngundakan mati dening aku. Ngundaan om. As. Ad. Daya. Badak. Badak ane aku. Asya kowe. Hut. Hut. Oh. Hush, awas kowe. Yo ayah. Aja minggat. Hut. Hut. Oh. Oh, ayah. Hut. Biar kowe. Oh, Rene, oh. Rene. Kudune kedawan. Biar kowe, oh. Sambrato. Iya, Rene. Yo. Ayo, Rene, tak angkat kowe. Waduh. Kowe cilik kok abot e. Kudu tangan loro iki. Oi, yo. Oh, wah, mati aku. Yo sampai to. Oish, as, jamigate. Hut, wah, waduh. As kowe, hut, ya, hut, waduh, wah.
Oh, out. Oh. Oh, ayah. Ayah. Oh, mas kowe. Oh, edan. Oh. Ayah. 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 Rusuk. Oh iya. Ayah. Oh. Oh, ayah. Ayah. Sok ngopo iki? Sok ngopo iki? Aske. Iya. Ora apa-apa iki sikak. Lho, ora apa-apa wae. Iya, wajah. Hot. Ah. Aduh. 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 Oh, wus. As kowe. Ya. Wah. Oh, as kowe. Yo, ayo. Ah, ayo, put. Oh, biar apaan gue? Hut. Ah, put. Wah. Aduh, mati. Hus. Aja minggat yo. Yo, ah. Oh, wih. Ah, iya, iya. Aduh. Wah. Oh, pas gue. Pas gue. Oh, put ayah. Oh, ayo. Ayo, wah. Put. Undur-unduri wong urip wae. Hot. Yo. Pas lo endok terus. Hat. Waduh. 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 Aku karepe dhewe kowe. Oh, lho. Iki kleru. Mana sih? Mas aku ki ngesaki gaman kok. Lho. Ah, iki wis pol-polan iki. Rumangsamu apa, Pak? Hut. Tombak barang. Ayo. Rumangsamu apa, Warat? Ayo. Sing dadi nyatane. Hut. Ya. Hut. Oh. Yo ah. Mut. Oh, wait, wait, wait.
Yo. Wah. Ah! Ingsun Lor. Lho iki karepe piye? Urung dadi barang kok dienggo iki piye? Sapa kowe satriya durung dicet? Takon karo aku Antasena ayo areng apa kowe? Lho Antasena, Pak. Dasar Keparanyata ya. Ndarawati tak bedah. Kowe iki cah ngendi kok tekan Ndarawati? Sing dadi nyatane iso nglangkahi kandhane Antasena sasatisa njero langit iso mbedhah negara Ndarawati. Mati. Lho ora apa-apa iki sikak. Oh, setan. Hup. Ah! Ada. Hut. Hut. Rombongan buri Om. Ya Om, tandangi Om. Satria Gyagah Piteksa maju ning pabaratan sing gedhe mungsuh sing gedhe ngono anggepe apa takon karo aku Werkudara yo dasar Keparanyata kowe Prabu Bondan Sumirat dasar Keparanyata kowe sing wingi dinyang wong arep dituku kae yo kuwi wonge kuwi oh wis bali sing ayo Ndarawati tak kukup lakon tak bedah dadi kukupaning Nalendra Sanya Wibawa
mangahangro sumbara mawalindro bumi gonceng malodogan puntara katon umopeng jalane di dosang Wisnu Bathara Dun te dun te dun. Ah, mangga sesumbar. Subscribe Sun Channel. Te dun te dun. Walah, delok ente. Kados pundi sinuwun? Sawangen nggih. Waduh pala kudu mbelasak nganti kaya babatan pacing. Ih, kados pundi? Minggir. Minggir pripun? Suminggir. Aku tak nggunakake dayane ngaji-ajiku. Badhe ginakaken kadigdayan. Yo, minggat to, minggat. Kowe minggat to, minggat to. Wah. Nggih. Nyuwun pamit. Nggih. Wah, wis ora butuhke aku ki. Woi, dalah we, sanggal dual teleh pitik minal. Wah. Ya, wong Darawati kok kowe ngendel-ndelke mamae. Dalah. Ya, ditenono wae kowe kemanat. Ndi kendhogone? Kowe ketekan Prabu Bel Kedhuel Baya. Ratu Ndarawati ora gelem ngulungake jabatane apa kelakon tak sogok nganggo cacahing dhuwit 5.000 marat. Redo mawara mangawara-warahan Tron dulu. Wah, bangsat. Woi.
Wonten dawuh. Sawangan teh. Sawangan. Ratu Mandura matane menteleng nyawang dit. Nggih. Nyawang wujude real, nyawang wujude dolar kang cacahe 1000. Delone. Ratu gagahe kaya ngapa nek wis kapanduk sugukan. Gampang le arep ngrusui negarane. Nggih. Nggih. Baladewa, wonten dawuh sinuwun. Walah matane menteleng ngene kok. Kowe kapok, negaramu tak bedah. Nggih, monggo kersa sinuwun. Negari ing Mandura monggo kula aturi bedah. Kula mboten badhe wigih ringa-ringa sumangga kersa paduka. Sinaosa kados mekaten kawontenan kula para wonten ngarsa paduka. Babagan negari Mandura sakwetahipun kula pasrahaken wonten kersanipun Gusti kula sinuwun Prabu Belgedwelbeh. Dun. Wonten dawuh. Delon, negara Mandura wis dipasrahke karo Prabu Belgedwelbeh. Sertifikate ndi? Lho, sertifikat mriko napa? Sertifikat kuwi bukti nek kowe masrahke bumi negara Mandura ana ngersane Prabu Belgedwelbeh. Mboten mawi sertifikat. Monggo kersa ngrenggani negari ing Mandura. Dun. Wadya bolane mondi? Wadya balane mo? Turane mondi? Inggih wonten mriku. Ayo. Prabu Baladewa digotong dibondo gawa ning negara Sanya Wibawa. Oh inggih, medal pundi? Metu Ngayodya wae. Medal Ngayodya. Ratu iki nek ora tak bondo, mundak gur bengok-bengok iki mengko. Inggih setaken dawuh. Kula nyuwun gesang sinuwun, kula nyuwun gesang. Lho, ora pati-pati wene urip yen to kowe durung dilat-delamakne Prabu Belgedwelbeh. Ayo, gotong. Iki mana? Dun. Wis. Delon teh. Terus pundi? Ya iki timbuling sang diktator. Inggih, diktatorku ora kok diktator kanggo kawulaku dhewe ning ora, ning ratu-ratu sing kaya iblis pambegane iki. Inggih. Pandhawa tak rangket kabeh. Mung kari ngenteni kesaguane Puntadewa kelem tak pateni apa ora? Lho nuwun sewu. Puntadewa niku janjane mboten nyata ditareni najeng matani bres ngoten mawon Puntadewa ikhlas. Wong Puntadewa niku Nalindra sing getih putih, gombal getih putih apa? Wingi tangane kening grenda ya kene ya empan. Pranjek pun ning nggon kono jajahi pedang ora gene-gene. Kenek grenda ya kopah-kopah drijine. Dun. Kurang kae satriya-satriya kae. Nggih. Iki digawa iki. Inggih setaken dawuh. Wala kok aji-ajinipun sinuwun Belgedwelbeh kok digdaya sanget. Niku wau aji-aji napa? Kuwi jenenge ajian ruruh jiwa. Ajian ruruh jiwa. Sapa sing keneng dayane ngaji kuwi mau? Aji Saron. Duk. Aji Saron mbahmu kiper kira. Keduga ora iso uwal saka sogokane dhuwit Prabu Belgedwelbeh. Oh inggih ngestaken dawuh. Sawangen kae Werkudara sak anak-anake bakal kapikut karo dayaning dhuwit.
Dun. Kesenian apa iki, Dik? Ludruk ngaten, ludruk mbahmu kiper. Werkudara teh, Werkudara. Iki sing wingi diuyak-uyak kancamu arep dituku wae ya. Edan. Ha iso lumpuh karo dhuwit. Inggih. Iki Werkudara kok gampang kalah kepikut dhuwit ki apa kira-kira ki engko gek payu ngono kok piye. Ampun kaya nembe anyar isih anyar karep didol. Sampeyan ki kok ya Werkudara. Ana dawuh apa Prabu Welgedwelbe. Ayo. Apike dadekke apa iki, Dik? Ha monggo kersa dadekke Menteri Pertahanan ning negara Sanya Wibawa. Dasare wong-wongane gagah gedhe dhuwur tur digdaya sekti kalintang jayane ngabreng. Nata das tapak paluning pandhe sisaning Gurindo. Inggih. Te. Kesenian apa iki? Werkudara dikawaning praja negara Sanya Wibawa. Nggih saken dawuh. Ayo digotong, ayo. Digotong. Abot. Mlaku dhewe. Hei. Waduh. Woi. Rene deh. Nggih. Wes. Nun. Wonten dawuh. Deloken iki. Satria-satria sing maune do dianggep digdaya, do dianggep pengpengan. Ki delokane matane iki delok iki. Delok matane. Roh deteto. Ndingkel matane ra. Inggih. Wah iki rak nayaka Praja Negara Ngamarta to, Dik. Inggih, leres. Niku lancur-lancur Pandhawa niku klebet nayakaning Praja Indraprasta. Ayo. Iki rak pejabat. Inggih. Pejabat ki nek ora tulus, nek ora lahir batin nggone ngayomi kawulane, sartane ora lahir batin nggone ngabdi karo negarane. Ming kaya ngene iki. Deloken iki lho. Inggih. Wah, kelakon akhire te pripun. Aku iso ngitesi pejabat-pejabat. Nah ngaten kaya kula kalih sampeyan iki kegolong lembaga sosial masyarakat. Lho iya. Oh inggih ngestaken dawuh. Sawan iki delok Jiro Lupak iki pejabat korup nyawang duit matane ra iso kedep.
keparengipun Nun gawon ning negara Sanyawiba. Gotong. Gotong kabeh iki yo, gotong kabeh. Ya. Alon-alon kowe goceki sing kuwi. Ya, aku goceki sing iki. Yo, aku sing ae. Oh ya, sing kuwi sing gotong. Sing iki, sing aja sikile. Lho lah abot ning ngono. Ayo. Wah. Yoi. Wah. Nun. Marem aku teh. Marem liripun kados pundi? Ndi Lindu Bandang mau. Kon rene. Wah. Wonten dawuh sinuwun. Dasare kowe ya wayang yudha kowe ya. Terus pundi? Piye lemu mulas Baladewa Prada kan rampung ngono. Pangestunipun dereng. Nun. Kados pundi? Ngamarta Ndrawati Mandura wis bedah ngawah-awah. Wis suwung. Inggih. Bedah ning ora gelem jahit. Ya inggih. Ayah. Andasmu. Lho, kula menika prinsip kula ABS. Apa? Asal bapak senang. Oh, ameng penjilat kok tok gul-gulke. Nonton dawuh. Aku gentenan arep mbedah negara Ngastina teh. Lho, menggeriyen. Menapa tasih kirang jajan apa duka? Lho, ora perkara kurang apa ora jajane Prabu Pilketuel Bah. Nanging aku perlu keadilan sosial bagi seluruh rakyat oning donya iki. Oh, liripun sawangen negara Ngastina kae. Ratune kan mung sak geleme dhewe. Nggih. Prabu Duryudana, kowe kenal Indrasanya Wibawa, entek bandamu. Menggeriyen. Ngopo meneh? Iki wis berapi-api lho, kowe aja nyepelekke aku lho. Aku Korea lho. Korea barang. Delokane komandan pacul iki kaya. Kowe ora nyepelekke aku. Inggih, kula namung ngemutaken. Aku ki ratu rasah mbok elekke. Oh inggih. Nanging mboten saged kula emutaken nggih sampun. Nun. Wadya bala kabeh sing isih do urip. Sing isih do urip jak ning Ngastina genti dibedah. Monggo kula dherekaken. Woi. Hai. Pandhita kang kinarya wangsit pindha gombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone nyanggal ing kangkung peksi miber
medharna ngelmu kang sanyata alah jagat pangestu karo wayah Bathara jagat tinimbang aku mung dadi bandaning Prabu Belgedwelbeh Ratu Sanya Wibawa lung boyaku sumingkir saka kanan Rajanegara Ndrawati wah lah kok tak sawang lah kok teko dadi Nayaka Punggawa satriya-satriya malah tak sawang Werkudara kelawan Kaka Prabu Baladewa kapikut mungsuh mung perkara dhuwit mung perkara bondo kadonyan wah lah rumangsane apa ya tak kira pancen jagate para Pandhawa lan negara Ndrawati wis rusak dina sak mengko. Kakang Semar kowe ene ngendi Kakang? Aku njaluk senjata pitulungmu Kakang.